Lah kok sik dilalah ketiban sampur kowe, Mak. Ya rikala semono ya tak critani sithik ya, Nak. Rikala semono kuwi aku nampa tamu. Ya kuwi utusane saka Gudeg Yujung kene. Tamu mau sowan ning omahku. Sopo? Kakangku Haryo Sumantri. Kondo. Ngik. Sesuk tanggal semene mayang. Iki daftare sing tak ajoke dalange iki. Ning sing ketiban sampir kowe. Ketiban sampur, ha? Sampur disampirke ngono to. Aku ora ngerti. Rikala semono iki ngertiku mayang nang Sleman. Oh. Terus Mas Mantri iki kandha danane ana pira? Kuwi dalang tok pira danane? Aku ya wis saiki sepenting kanca-kanca mlaku, Dik. Penting kanca-kanca Waranggana, Wiyaga, Son Gamelan cukup. Iki dilalah ya sone ya nganggo kancane awake dhewe nyambut gawe jaman gembiyen. Saka ngendi? SMS Swanasari. Oh. Nah terus kedadean liya dina kandha. Om, sesuk le mayang nang gone Gudeg Yujung Jalan Solo. Wah, jabang baik kapusan iki aku. Ngerti ya ngono ora tak bleh sak. Larang-larange ya ana. Kok kowe larang ya ora payu, Mak. Kok wong iki saiki nrimo. Golek o jeneng sikik, jenenge sesuk. Nek kowe iki wis wangun didol. Ayo kamangka. Iki sesuk bintang tamune ana Pak Gareng Semarang, Mbak Apri, Mbak Mimin saya ngedap tekana bojoku. Seminggu ra madang aku. Aku iso alum, ngerti ra? Wah, aku terus gek lakon sing disuwuni. Lakone apa? Semar bangun kayangan. Iki nadian lakon enteng ning angel lho, Nak. Ora saben dalang iso nglakoke. Sing iso ya mung siji almarhum Pak Sena, loro aku. Weh. Uang iki aja ngedap, Nak. Iki tak bombong dhewe awakku kene mau. Isik ngajal-jali mburiku pokoke semangat. Aku ya semangat, pokoke tak anggap nang kene iki pinter dhewe aku. Dagelan iki sak isoku. Ambo dagelan apa kondange Joro Langit ini masih di bawah perintahku. Oh, lagi sih kepareng rawo ket sore edan tenan kok gua kudune nek bintang tamu ki munggah ya kaya Mbak Apri, Mbak Mimin, Keri. Lah kok agita lu kok dan jingi lho. Wah, aku arep gawe kisruh dalange ayo aduh. Ya wis ra apa-apa penting pangestune. Monggo iki Pakde Gareng Semarang, Nak. Wis kepareng rawuh. Monggo, Co. Diiringi nganggo serampat dakdong. Monggo.
bingung. Mas, tolong Sony pateni mas. Sony kedang pateni. Sony pateni, ini rap pateni kue dewi sing tak pateni lho. Ya ampun kejem-kejem ngoten niku. Ora kejem-kejem ke wong tuwa digawe-gaweke. Wah, wis sak krup kowe. Aja jelas sak krup. Sak grombolan. Sak grombolan iki. Ha kompak. Ha tak kethik kok niki mau. Wah. Iya. Iya. Kowe jebule wiwit sore kisro mikirke iki cok kowe. Betul. Asalane nang kono kudu niki mengko kok andang munggah. Lha aku kepengin muruh dalan anyaran iki kok piye iku. Ya asline ora anyaran ya, Lek. Lha kanggo ku anyar, anyar sing teko ngono lho. Radian kowe wis titelmu dalan. Eh, jenengmu ganti to. Jenengmu iki ganti yo. Lha kudune mula regamu ra mundak-mundak iki mergo jenengmu. Mula kowe ra tau nampa job dhewe melalui orang, melalui orang. Mungkin mergo jenengmu. Wis tak kandhani. Dalan kuwi ngarepe nganggo apa? Ki. Ki. Jenengmu sapa? Kiswan. Lah, Kikis. Tegese rezekimu terkikis. Ah, nek iki kata-kata ora ana. Loh, kan ki nganggo spasi. Kowe tau nampa job dhewe ra? Dereng. Lah, kuwi mergone melalui orang to, dadi rezekimu terkikis sik. Heeh iki. Nah, sesuk dibancai. Ngono. Iki kok do ribut snack kowe to dah. Wala yo karang suwe nang panggung kok ya Lek. Heeh, aku wah jan, aku saking senengku nonton kowe ket sore iki, waduh jan. Guyu. Ya guyu apa? Jabane jero iki ngenes aku. Wong jenenge Kiswan. Kiswan iki kis iki kisruh ket sore mau. Ket sajeke kisruh, wingi-wingi pun kisruh. Wah, wani iki, wan iki wani mergo kepepet. Berarti sampean bengi iki dalang nak mergo kepepet to? Pepet. Nah, nglabi kanca-kanca warga laras. Ora. Eh? Mboten. Lah ora napa? Kepepet perekonomian. Loh, wah lah iki ora perwira kowe. Nek kaya kwe... kanan kok nek kon perwira iki gak saka ngendi to, Pak? Sen, kowe seniman marai wong kowe aku iki dagelan mampu kok. Ana keterak corona 3 taun iki santai aku. Santai. Wong isih ana sing didol kok. Jan iki ngetese. Lho wis entek saiki. Wis terakhir ya mobil siji kae. Ora ngono wong jenenge nglak ya wis gelem nglakoni apapun yang terjadi dilakoni kanthi tatak aja nganti ringo-ringo. Betul. Ngono. Ditimbali adoh-adoh kaya aku ngene iki, ditimbali adoh-adoh kok Semarang tekan iki jalan iki. Jalan Gudian. Jalan Gudi. Adi Susipto. Jare jalan Solo, iki Yogya kok jalan Solo. Jalan Solo cerak Adi Susipto. Aku kuwi merene wis bingung mergo aku mbiyen bakdo kuwi lak macet. Aku sopirku tak Mas lewat kutha Makalung wae. Aja lewat Klaten, Makalung. Kidul kuwi lho, kidule Yogya kuwi lho. Iku lor iku Yogya kuwi lho. Lah ora tau pikir. Ora tau. Dalang ora tau sapa wedi karo bojone. Magelang. Apa? Magelang. Magelang kuwi yen gedhe wong iku kuthane cilik. Eh, kuthane gedhe kok Makalung. Biyen Magelang bareng wis dilar saiki Makalung wis gedhe. Kowe kudu ngerti sejarah. Nyambung apa ora? Nyambung. Engko terus cilikne malili. Wah, iki lek mikir tenanan ya aku niku sinau. Tak setel YouTube jenengan. Wah, wis. Iki kepriye ya aku karo kladeni. Kladeni wong tuwa ya angel. Aku mau ya wis matur karo putra-putrane Yujung lho. Bu, wong padhos dalang mono teng dalang sing ning jero kotak ditokke aku. Ae ketemu pisan wae atos. Aku iki bengi iki ora mung gendong tok iki muji bareng. Si oke pokoke. Ning ora apa-apa Mas. Pengalaman itu guru yang paling berharga. Betul. Dengan penjenengan Serawung sak panggung karaku muga-muga saya mundhak. Amin, amin. Mundhak bingunge.
iki ya. Dagelne karo Kyai Sepuh ngene iki. Engko kesenggol atine sithik lara. Ora. Aku ora bakal lara ati. Engko wedange kurang legi sithik lara. Loh, iki mau jane aku wis meh protes. Pripun? Aku lak kancane durung entuk kopi, aku wis dikeki kopi dhewe. Aku wis meling, Mas. Kopine legi apa pahit? Aku wis omong kopine legi semanis saya. Loh. Semanis saya. Lah kok iki tak ombe iki sepahit kehidupan saya. Nah niki kula ya pahit-pahit ya tak ombe lho. Ning ora apa-apa, apa-apa apapun yang diberikan oleh keluarga besar Yujum kita harus berterima kasih. Nggih, amin. 3 tahun awake dhewe iki ngempet lho Mas. Iki lak iki gonge to iki. Gong. 7 kali wayangan gonge ya bengi iki. Mugi-mugi sesuk tetep berkelanjutan. Amin, amin. Pokoke kanca-kanca niki siap sumadya. Nggih, pokoke siaga 1. Siaga. Paringi rejeki kok ora siap. Dagelane sing padha sing nem ning ngene sesuk-sesuk Pak Gareng saya suwi saya sepuh, saya pikun lalen. Dagelan tuwa ki biasane santete mandi lho Mas. Wis lek golek pangan bareng kok sesone kowe iki. Lah aku ya kerep disrekal kok aku ya. Oh ya aja ngono, aku ki seneng lho. Kumpul karo warga laras kene ki seneng. Dan saya salut hormat nuwun sewu bapak-bapak ingkang mirsani, saya salut hormat dengan kumpulan paguyuban warga laras. Nggih. Niki. Nadyan cucuke lampah wis kapundhut ning iki buntute isih nyawiji. Mula ki jenenge warga laras. Warki warek ora warek kumpul. Betul. Gotong royong kuwi dasare kumpulan iki. Gotong royong. Laki laris siji, laris kabeh. Amin. Raski rasaning kekeluargaan luwih kandel tinimbang bisnis. Amin. Kulo aku yen menerjemahkan mesti pas iki nggo motivasi. Kisban ning kudu sik kikis sekoka. Apa? Kisban. Wong kuwi dalam pemula kok berhuruf. Aja ngono. Mbok ben wangun to, Pak? Persuku kata. Oh iya. Ngono. Ah salah meneh. Lho, iki entuk ra, Kiswan? Angsal. Ya iki tak terjemahke lho. Terjemahke. Kis ki kisruh uripe wiwit nom. Betul. Ya ra. Betul. Wis aja nutup-nutupi wan. Wanita kang ayu kang dipilih. Bener ra bojomu saiki jenenge ayu ra? Betul. Lah wanita kang ayu. Ayu. Mergo payune ya mung karo iki kowe. Berarti bojoku ya elek ya. Ora ya ayu, wong jenenge ayu kok ya kowe wae sing elek kok. Nrimo ing pandum, Mas. Wong wis ginaris karo Gusti Allah, jodhomu karo ayu, ayu karo Kiswan. Ngono. Dadi apa meneh sing kok nerjemake? Ki dadakan kena. Ha sapa? Gudeg Yujum. Gudeg kuwi panganan dhewe Yujum ki jeneng apa manungsa beda meneh. Oh nggih, pripun? Yujum. Yu ki yuswa nganti sepuh tetep aktif ngedoli gudeg ya ra? Betul. Jum ki jumbuh karo perjuangane biyen mulo saiki cabange akeh putra-putrane padha dadi. Amin wa. Yujum. Apa? Gudeg. Gudeg. Gudeg Solo. Yogja. Gudeg Yogja ya. Gudeg Yogja. Kleru. Kowe wis tau ganti KTP apa durung? Tak pindah. Kowe kleru kok. Ino lali luput ki sandangane menungso, Pak. Hane wong kowe golek pangane Yogja kok karo Yogja kok lali. Ge iki gori bahan bakune. Gori. Iki oh dicarti. Umum wis ngerteni gudeg kuwi asale saka Yogya. Betul. De dipangan esuk sore bengi tetep enak. Enak. Gudeg lah. Endhog ayam sambel goreng rambak kuwi lawe. Ge golek sing enak, murah lan ramah pelayane ya gudeg Yujum. Betul. Iki angger-angger pokoke sing nanggap aku tak lem pokoke. Kalah. Berarti ya. Sing urung tak lem iki berarti urung tau nanggap aku. Ngono, oh, ya iki blakan wae. Iki ya mendoakan kok Yujum saya ngrembaka. Aku iki
bengi iki balekke duit Mas aku. Lho kok sak mergo wingi aku minggu lak piknik sak keluarga besar sak bis. Wala gleleh. Nek Yogja. Lho kok ora mampir? Lah omahmu ya ora genah kok ora mampir. Golek info dong ora ngerti nek tanggapi tuku kali kulo ora. Tak goleki nang map ora jedol jenenge Keswan ra ono. Ya ora ono. Wong sine mung kisruh kok. Dadi wingi lak sak rombongan bis mangane gudeg yujung. Weh. Lah bengi iki aku njaluk bali gudeg iki, duit gudeg kuwi mau. Wingi iki 70 porsi. Weh, Dian. Gak kertu ajine piro? Mbok wong aku ya ora mbayari kok. Loh. Ya ming depleng to. Loh, aku koordinator kok, Mas. Oh, koordinator iki ana bendarane dhewe khusus. Neng tenan iki nderek syukur ibu, bapak, putra-putranipun Mbah Yujum. Aku jane aslinya asmane lak ora Jum nggih ora. Yeah. Aku wis lali Juwariah nggih. Juwariah. Asline sing duwe iki Mbah Juwariah. Ning ketelahi Yujum. Iki matur nuwun ae dhewe ditimbali, bahan iki pun titis sampun rampung anggenipun luari ujar keng tiang sepuhipun. Pitung titik terakhir iki keselan corona wingi. Dadi kari sak titik wing ngempet 3 taun lho Mas. Kuwi oleh sak-sake oleh ya. Ya ora apa-apa, ning sing penting awake dhewe wis melu ngluwari ujar. Amin. Apa to kok iso disebut ujar? Ujar ki ucapan yang harus ditepati. J ki janji yang harus dilakukan. A adapun waktunya tidak dipastikan. Buktine iki iso molor 3 taun ora masalah. R rasa di hati puas kalau sudah melaksanakannya. Dadi iki wis keluarga besar Yujum wis puas mergo wis titik ketujuh sudah dilaksanakan, Mas. Iki awake dhewe nyambut gawe alon-alon ora sakong langsung nyambut gawe balapan karo kenal pot iki, Mas. Wis butuh napa-napa kula tetep semangat to, Pak. Nggih, syukur matur nuwun Pak Polisi sampun dipun jagi. Matur nuwun, salam hormat kula kagem panjenengan. Nggih. Ah, wis iki jelas iki anggere pun dijogo Pak Polisi ngeten iki aman. Nggih, sing ora aman iki ya awakmu tok kuwi. Aku ngopo e? Lah kuwi ya tetep kepotong to. Kepotong, Juan. Guntinge gunting tetean. Duh, tenan. Loh, mulo gantine jenengmu. Aja Keswan. Sopo? Apa sinten? Apa ya? Sik. Nggih, sik. Sinten? Ora ana dalam kok jenenge Doni. Amoko dadak bancai meneh, dadak ewo meneh. Ya ora sah wis kok paringane wong tuwa ya. Wis ora masalah, sing penting lumadi seni ora masalah, Mas. Pengestune pokoke, Pak nggih. Nggih, pun niki wau kula nggih. Kaleresan kula lewat kula nggih, ngringkes wektu lewat jalan tol. Tol. Kowe iki iso maca apa ora? Lah kan wacane biasane jalan tol. Tulisane apa? T O L. Diwaca tol. Tol. Kok tol wong TOL kok tol? Yen TAL kuwi tol, yen TOL ya tol. Kuwi rane basa Jawa. Lah itu kan tulisan bahasa Indonesia tol. Ora iso kuwi malah jikuke ora yen Jawa ya bahasa Indonesia ora niku malah dijiku saka bahasa Arab. Lah iki tak terjemahke iki Arab mangkel. Tol. Kuwi kenapa kok jalan bebas hambatan kuwi kok dijenengke tol? Kuwi dalan lurus dijikuke saka surat Al-Fatihah, ihdinash shirotol mustaqim. Dadi kuwi bebas hambatan dalan sing lurus. Wong sing mlaku ning jalan tol supaya eling yen urip lumaku dalan sing lurus aja menggak-menggo. Betul. Uripe mundak kedungsang-dungsang. Aku ki mikir apa-apa selalu tak pikir aja meneh kok jalan tol. Nyanyian anak-anak lho nganti saiki tak pikir ora ketemu nalar kok. Pripun sik di? Kae, pelangi-pelangi kae. Pelangi-pelangi alangkah indahmu, merah kuning hijau di langit yang biru, pelukismu agung, siapa gerangan? Lho wis disebutke kok sik takon siapa gerangan? Berarti kurang. Pelukismu agung,
siapa gerangan terus gila sing lukis agung kok ditakoke siapa gerangan. Waduh, kowe iso ayo iki kudu cerdas kowe. Kuwi maksude pelukismu agung, agung iki yang maha kuasa. Mungkin dia enggak tahu agung iki sapa ya. Terus iki sing maha kuasa. Dadi sing agung iki maha kuasa. Dadi pelukis ora terus jeneng agung. Siapa? Ana agung tukang foto kae pahit. Agung itu yang maha kuasa, yang maha besar. Nah, saya tak takoni meneh. Kae, pok iki nyanyian anak-anak. Pok ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu ki nyanyiane bocah apa wong tuwa? Bocah ya wong tuwa. Betul. Betul lah, Pak. Betul. Ya. Betul. Aduh. Ora apa, bener. Kowe kok iso nyanyiane wong tuwa sebab apa? Ayo kuwi apa le? Mimik teh mau lho. Mas cetha. Wong wis mbok pangan kok kudu sing cetha. Pok ame-ame. Ah, pokoke tanggung jawab anger mbok pangan kudu sing cetha. Mati iki aku. Padahal ra jarak lho aku. Ora yo, salammu dhek. Pok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Itu nyanyiane yo anak, yo wong tuwa. Sebabe soalnya engko bar makan anake minta susu ibuke. Terus lahir wong tuwa. Ya njaluk susu. Genten aturane ra apa-apa. Lah, maksude turan njaluk susu. Mula ya anakmu gumoh. Bar mbok go terdiwe anake mambu bako gumoh. Mula. Ah sing salah mbokne. Aku ki seneng ngomong karo kowe pokoke. Pokoke nyaut-nyaut terus ora tanggung jawab ngene ki seneng ya. Jeng, iki ae dhewe iki rak melu margi utawa melu seneng-seneng iki le ngwari ujar keluarga agung gudeg yujum. Mugi-mugi gudeg yujum saya ngrembaka. Amin. Kathah lenggananipun laris manis. Amin. Nah niki, nek kene iki ora ana mandheke suguhan banyu mili yamene wis metu dandang barang iki. Oh arti balik ke, tak kira duduh cipul balik ke toh mas? Imam yoga mau dati ini mas. Oke, nah ini kula nu nanti bingung mergo melalui via telepon mas. Dati putra-putrani pun yang yujum nu kula nge dereng apal, nge kula apali nge nang bunda anik kalau wajie nung pangapunten nge bunda anis nge sinten bu? Wah, harus yang undang malah orang ngerti. Aryani, ye, Aryani. Salah. Sampaian kan harus yang undang orang ngerti kepiye toh? Gak sopo asmane sopo. Iya ibu Aryani. Aryani sopo. Mu dalang ini ngarepe kudune kepeane kepek sing duwe gawe lha kepeane kepean nonton wacana wayang iki ngopo? Janturan. Jantur gulung iso. Jane kowe iki arep dalang apa arep ujian? Ya ujian iki. Iki padha wae carane wong diyasinke, Mbah. Nggih, wong nggih matur sembah nuwun Bu Aryani sak keluarga niki kangge nambani meh 3 taun kenging corona. Aku ki nggih nuwun sewu elek-elek ning kampung ki dituwaki dadi RT. Wah, corona wingi aku ngopeni wong swidak 3. Eh, dian tok. Jaluk urunan. Loh. Wong lara jaluk urunan. Tak kira nek jaluk urunan. Malah aku ki ngopeni wong jaga tangga ngopeni aku ki demi orang banyak ngemis tak lakoni Mas. Gubernur rawuh tak todong, wali kota rawuh tak todong, bapak polisi tinjau yo tak todong. Kabeh kanggo wargaku. Ning saiki rekor gunaku. Rekor pripun? Mau piros? Meh swidak telu. Mau swidak tok kok mau. Swidak telu. Swidak. Lho sing telu iki termasuk aku barang iki. Oh, lara ngono. Aku yo melu kena ning saking tanggung jawabku aku kena ora tak larake. Sing mlebu rumah sakit 5. Sing ora ana siji karena komorbid kencing manis. Nah iki terus aku berpikir positif. Lelakon iki wajibe mung dilakoni aja disulayani. Kuwi corona iki apa tegese? Kau ini tulisannya cobaan bagi umat manusia sedunia. Co. Nah, ini bahasa Jawa apa bahasa Indonesia? Co. Tulisannya kok wajahnya corona?
kok bukan corona ini moco? Iya kaya tol karo tol ini mau iki boso medis. Oh kaya ratekan kaya ratekan dasarnya iso wangsulan kaya boso medis ratekan kaya bosomu ya boso pasien kok kaya cobaan yang harus diterima manusia di seluruh dunia. Roki roda ekonomi pun juga terdampak orang mau kesehatan dompet yo kena. Nah, namun harus kita jalani karena ini cobaan dari Ilahi. Betul, nggih. Nah, ini. Diunduh, sesuk diunduh. Apa? Apa hikmah diambil hikmahe ngoten lho. Hikmah wis dibojo kok diambil iki senene bojone no. Ora urusan, biasa saya ngambil. Kok ngono ta? Heeh. Oh, mulane bojomu mikir kowe rambutnya nganti abang. Kowe lagi zaman corona arang nyambut gawe tak janang sawah kok ya, Pak. Oh, derep. Derep. Ya, wong ora apa-apa, pokoke sing penting halal. Halal, wis rasa isin nyambut gawe. Nggih, wong jenenge nyambut gawe yen ora metoke keringet ya ora ana faedahe, ora berkah. Ah, betul. Terus iki jenenge butuh kanca mboten? Butuh. Ora butuh piye? Tekone sik aku kok. Hooh, gayae. Niki dideke nggih. Sapa? Iki wong loro niki. Ha, iki bekakas loro iki dideke nggih. Iki wong salah gedaden iki dideke. Kene, ning kene iki. Ning kene iki ora kon nonton wayang kok nyambut gawe. Wayang, nonton wayang kok mungkurke wayang, ora ngajeni ya, Pak. Nonton wayang kok nganggo gelungan. Ayo. Yo disepoti. Surup Suryo. Dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Sugeng dalu, Mbak Limbo, Mak Cange. Surat ketemu. Unda-undaan iki lho, Pak. Pripun? Saya glowing. Lho, wong jenenge wek. Jenengmu siapa, Dok? Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Mbok aja dawa-dawa ta. Princess Widodari Aprilia wong wedok sing paling ayu dhewe lair bulan April. Sucipto menika susune lancip rega ganjilan boto. Oh, cor-coran to iki. Sing setunggal Suzuki. Suzuki apa? Jarene susu jebul kaos kaki. Oh, mulane linggo kono tanteng-tanteng. Telung dino ora gari kok, Pak. Ha, kuwi nganu kukune kon ngethoki ya dine. Wong kuwi wong la wong awam. Kukune weng-wengen ya, Pak. Nyun sewu. Pira nyun mriku, Mas? Nebih, nebih. Lah ngopo to? Lah kowe ngerti kondangku apa ora? Piye? Aku iki lho simpangan karo wong lanange meteng lho. Apa men cedake? Lho apa delem meteng ngono ora metu metune becak ya iya, Pak. Heeh, becake metune mesem. Mulane kok gumun setahun jinggleng serendeng lho kalian panjenengan lho, Pak. Ngapa? Cek mau ora diceritake mong nyun sewu rong tahun setengah telung tahun tiara ora nyambut gawe ngene iki. Lah terus piye? Ra yo kowe seniman ning pemikiranku udah jauh ke depan. Loh, sik kowe ning kene iki pikiranmu ning masalah Laris. Kuwi kula nyelengi. Wah, dadi kanca-kanca do bingung piye iki ya Allah tiara mbok dang diperak kebebasan. Aku ora geger. Tapi tak tekani kulkas wis didol ning omah. Bener, bener. Nyan cek entek nyan adol mobil. Mobil. Ayu bojone Mas Keswan, bojone Pak Dalang. Ngedol bojo. Wah. Mboten bojo kok didol iki. Niki napa-napa wis didol entek. Dadi ayu ning cahyane niku mboten sumunar. Mergo omah kes gusis. Kacau, kacau. Nek kula ora sombong ora tak kabur. Bae. Nyun sewu lho menika arep kula bocah iki. Apa sing mbok omokke apa? Kulkas jek utuh. Lemari jek utuh. Mas Kes Raja Brana jek utuh. Lho, ora kelong. Aku ora dodolan barang omah. Apa? Aku ado lawak. Padha wae utuh. Masalah, lho masalah. Mula kok Gusti Allah kok
tekan kene iki kono ki awak tak dol. Ameng-ameng nyowo jarene. Ngopo? Nyambut gawe kok ameng-ameng nyowo. Lah ngopo lek ket mau gur krungu sempritan lho. Wong kula kok gegem wae. Kabeh iki ke taman, Dok. Maksudnya ngaten lho. Gemai iki apa to? Tukane kemlinthi ngono lho. Kan go tolok ukur. Mula nek wong nyambut gawe nek iso aja mung sak jurusan rak ngoten to, Pak. Lah kok pirang jurusan? Lho, rak ra pirsa to. Jurusane kathah kok. Apa? Bogem, kasar sapi. Apa iki sekate-kate? Maksud iki ya bakul apa-apa. Nyon saya kaya aku ya, mungkin 10 tahun yang akan datang wajahku sudah tidak secantik ini. Allah. Wong nanggap mbok menawa wis kita harus menyadari bahwa roda itu berputar, gitu kan, Pak? Lho, ning aku pinter, dadi tak celengi sok tak nggo bakul sayur keliling. Apa bakul plembungan keliling? Iya. Lah, lantik wedhusmu? Lantik wedhus yo aku nek artis yo wegah no gatel-gatel. Iki mau do dipoyok ingin iki. Mimin iki bintang tamu papan atas kok tangane gudiken, ora do mudeng. Iki perawatan suntik putih glodoki. Suntik putih kok obatnya salep 88 to, Le? Ora wong loro iki lho, sak rombongan kok bedone akeh men. Betenipun. Betene nggih kuwi. Nggih napa-napa. Lah undang-undangane Apri to. Nggih. Apri iki ayu wajahe. Nggih. Iya ta? Pasuryan P iki pasuryane mencorong. Iya ta? Terus apa nek R? R to ragane body. R terus I idolane akeh banget. Mimin bocah wingi sore saiki seniore. Mimin. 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 Mi iki mirip wong lanang. Lho, berarti wong wedok perkosa. Lho, lah ya. Wedok perwira perkosa. Ora yen mirip wong lanang berarti kowe iki wong wedok. Wong wedok. Lho, bener. Min kuwi saka kalimat minus. Minus ki minus mungsuh kancamu akeh. Lah lho ngene iki lho, minus mungsuh. Merga mungsuh siji kokean sedulur sewu paribasan kurang. Matur nuwun, Pak. Burung rampung. Kandhem rating iki. Rasukan. Sajake iki model anyar, Mas. Model. Handreme ning kene. Muak jlok ngono lho, Pak ya. Mobil metik handreme ning dodong. Niku ora sing jenengan medalke Mimin. Mimin. Lah nek Sukimin? Sukimin. Su, Suki. Suki, luwe. Sugih kanca. Lah. Ki kini dadi idolanya penonton wayang. Matur nuwun ya. Min. Min, sikilmu kok jeber, Min. Lah. Iki rada pirsa, iki traing nonton sembil madu iki sikil keraton. Angel lho wong wedok ukurane sikil 48 iki. Biasane 37, 38. Angel lho wong lek sikil keraton, Mbak. Iki sikil keraton, Pak. Dia punya tanggung jawab yang besar. Kaya mboten kok sikil keraton. Sikil manol iya kuwi. Wong sikil wo, sikil gedhe iki ora keraton-keratonan. Kuwi sikil anti selip. Kok anti selip? Kok yang lewat nggon bledokan ora kepleset soalnya yang kram. Lho. Kuwi karo gunaleni langganan-langganan kulo gendong Melayu ngene. Nek Pak, kula niku bengi ya bingung lho, Pak. Gak apa-apa, Min. Kula rak lindhawi nggih dereng dangu sekitar sebulan yang lalu. Betul. Nggih to, mungkin nenggo wekdal to Bu Anis menika ndhawuhi, lah pripun kula wong pambudi pun wonten Pak Gareng Semarang nopo kula terus ajeng nopo ten mriku? Mboten, niki pancen panyuwunan. Betul, betul. Nggih to. Betul. Yang sedayu tuku petis. Apa kuwi? Jaluke bintang tamu ayu ning sing nggembo linggis. Mosok linggis. Kuwi iki kudu linggis to, Le? Apa? Pertandake kowe wong sabar. Apa? Ususe ngantek gedawan. Wah, usus gedawan kok ngono kok usus. Sabar kok. Aku kok ora nyadak sing mbok rembug kok. Aku ora. Mengke kula fotoke tak kirim. Wong iki jane ora linggis ning sedayu tuku karat. Napa? Garuan nek, garuan, garuan. Hop. Eh, ambulan. Oh, walah. Mak teratap lho, Pak. Ngawur. Aku melu kaget. Aku ya iya. Kulae po biasa rina ngoten niku. Lah aku ki melu kaget, aku ya melu mlayu to dikira langgananmu. Kok digaruk-digaruk kabeh. Kula ki an masih ngeten lho. Kula iki karo paribasan karo Bang Plecet ora wedi lho kula. Karo dep kolektor ora wedine karo sempritan karo sirine kok kula langsung merinding nggih kula niku. Lah dadi kaya kelingan gawean lawas. Lah pokoke ning pasar kono sing jajal sempritan bacaon kabeh kono.
Wong karo jangan begitu. Semua itu ada waktunya. Kalau tidak waktunya operasi yo ora operasi. Tapi traumatiknya masih bertahun-tahun. Alah. Aku masih traumatik. Oh, aku yang ngono ki ora kepik, ora gemes ki ora. Masih trauma. Aku trauma. Aku malah gila itu. Ah, wes. Meneng. Meneng. Dagelan kene. Nangis dijeli apa-apa. Biasanya dijeruk lho. Napa? Sosis. Gedang. Ora ono gedang. Wono. Orisa sangu. Kok nanti-nanti sangu gedang terus. Anggo Subasita nek dahar iki. Nah. Yang kuwi kecilian kanggo kagune Mimin kecilian biasane bogole gedange ya. Alhamdulillah rabbil alamin vitamin C. Vitamin C, kuwi ya vitamin C. Nambah imun ya lek ya. Gedang iki digeget nek bar madang. Leres ta, Pak? Ora. Lah sing leres digeget nang gon sing ora padang. Gaweanmu. Sindir kowe. Apa kowe? Aja terus nesu. Aku tidak merasa tersindir. Semua orang punya cerita hidupnya masing-masing. Betul, Min. Apa Pak Gareng ini langsung jadi Gareng Kondang? Prosesnya. Apa ya Mimin langsung jadi bintang tamu 10 juta? Orang tau. Orang langsung tau. Loh, disana ya tetek ngomongin betrong ayo urong ewe tau. Loh, bolaku ya nengkini yuk banget. Loh, semua itu berproses. Neng serawe karo sopo, serawe kumpulnya karo sopo. Paribasan rakitang sidik di ilmu agama jadi duwe rasa wedi. Banyak teman, banyak rezeki. Saya ditoto diri pribadi. Nggih. Dadi beda Mimin ning karo 10 tahun kepungkur beda. Saiki kowe 10 ya, Nduk. 10 juta kelasan iki minim. 10 juta minim karo diculek matane apa ora? Diculek mata. Mosok seniman tuh jangan pasang tarif. Biarkan yang menghargai itu para Sutrisno Budoyo. Nah, kula ki mboten ngarani, Pak. Nah, mung biasane kaya aku lho, Lek. Apa? Kula dikon mayang ya wis pira-pira manut. Lah iya. Ya gitu, prasa ngarani. Bener to. Dene iki ngono kuwi. Biasane iki mung nggo ngopo-opo njaluk dhuwur. Entuk bayaran iki ya bengi iki. Oleh biasane ora. Biasane mung disikokke saka kotak amal tok dhewe. Ya, ya tak belani, tak belani. Ah, belani kok kejloke. Ben percaya kok. Gocek-gocek. Cek kene. Berdua mengucapkan apa kepada keluarga besar Gudeg Yujum. Mugi-mugi keluarga besar Yujum dan khususipun Gudeg Yujum tansah lestari. Betul. Dan melayani konsumen dengan sepenuh hati. Betul. Kowe Min, kowe Min. Heeh. Gondo arum kembang melati. Wong cunduk. Gondo arum kembang melati kok kula lelagon. Terus Gudeg Yujum tetap di hati. Gudeg apa gondo arum? Gondo arum kembangnya melati. Gudeg Yujum tetap di hati. Amin. Aku ki tenan aku seneng duwe bocah-bocah cerdas ngene iki seneng. Begitu dikasih buat kasih buat sekarang itu zaman digital harus canggih. Betul. Geno ditutul ini langsung metu. Nih yang ngomong karo apa coba cekli tangan ini toh. No, Pak. Iki lah terus koyok kue yang bar itu pelanggan buat dia melayu terus buat cekli. Ngomong guys biasa baik. Iya, Pak. Ngomong. Mas kita ojo ngombe wae toh. Saya nggak mau tangguh biru toh. Ngelak. Dalam ngombe toh. Lagi ngombe tok niki. Oh, ya lagi ngombe tok. Lagi ngombe. Oh, ya wis dilegake sik, Mas. Arep njaluk bami ya ora oleh. Menika wau Ibu Haryani nggih ngersakaken langgam dados atos niki wau. Dadi ati. Dadi ati. Kula basake. Ora sah. Dadi ati. Yen omong ati-ati, dadi ati. Dadi ati. Omong aja klera-kleru tak nggo dhewe lho kowe. Kok dinggo dhewe. Nek lelagon iki judul ora entuk dibasake. Nah, lelagon desa. Lah kilen prabi. Apa? Apa? Sing dhisik kae? Oh iya, aku jambu alih tak basake jambet warna. Aku salah. Kudune du kuwi. Napa? Ya kuwi, bener. Nah iki, Mbak, iki ada iki jan tak bukane aku ora ngiliki sing apa. Njenengan nyuwun sewu, monggo bapake. Pak Semarang. Iki kanggo Mbak Apri, Mbak Mimin. Pak Gareng ora. Oh,
aku yang duduk hae rawani duduk hae nek dalang kan hak yang kau nek isine nyuwun lagu nek. Saking Bunda Haryani nyuwun podang kuning pakai bawa caping gunung pakai bawa dijenglengke Mbak Mimin ngereok nah jos iki nyidam sari untuk Mbak Mimin dan Mbak Apri. Betul. Wes. Iki dasare tak gawake pengendang reyok. Ndi? Wel, kae pengendang saka kulon. Ora apik gawe-gaweke wong tuwa. Wacine mandeg ora mandeg. Lah nek urung kerep mandeg. Kanca-kanca iki urung mandeg emoh, nek urung tak kedepi. Aku jane luwih seneng dikendangi karo iki lho, apa suster iki lho. So, mantri kok. Mantri. Ya, mantri karo suster iki kerjane padha ning rumah sakit kok. Menikah cas babinga 600 ribunya disarati sik lek. Ya alhamdulillah tukon bobok tukon pilih selaris. Pajak 40%. Ora bakal metu wis kena alteko. Kok alteko to, Pak? Lah mbok kletke ning brakas. Mboten niku mbok saronan macete kan menis wong wedok iki nek iso dadi daringan ora dintekke pisan ngoten lho. Betul ora boros. Lah njih. Kita wanita. Kersanipun wonten mriki. Lah ibu bendahara sinten monggo. Enggak bendahara Bu Tatin. Nyah. Niki ugi wonten nawala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalu padhalang kula badhe nyuwun lagu bawa pangkur rinoso lan langgam angenteni. Ingkang kepareng nembang Utsa. Utsa sapa iki? Kowe Ut Putse SH. Utsa, Utsa. Mboten. Di Utsa itu dari SMKI Solo. SMKI Solo Culobian. Oh, alah. Kula kok mau kene nyawang kula kedhep tesmak. Nembang orang ira iki mau. Iki mau. Melu surup sekali kula ya. Nyawang kowe iki bingung. Iki Pakiswani ngarep burine ngendi ya? Kok padha ngono lho. Wong disawang wedok nyawang iki mergo kowe kok mendane ora mergo tertarik kok. Tak kira tertarik e. Tertarik wong disawang ora genah rupane kok. Mugi-mugi Kikiswani karo warga laras. Pinaringan Kabagas warasan lancar. Amin. Binjang Juli kula sak kanca badhe sowan badhe nimbali Mas Kiswan kanca. Alhamdulillah. Cetake nimbali iki ngopo? Kuwi karepku. Oh. Rencana. Oh, ditimbali kon pengajian yo kowe petok kok. Niki nggih. Napa? Saking Bapak Putra Dikari Gino Bolodewa WA. Heeh. Saking Jakarta Utara. Assalamualaikum. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cange Mbak Limbo derek mangayu bagyo mugi gudeg yujum saya laris manis. Amin. Mugi cabange saya kathah intine sukses selalu. Amin. Terus nyuwun lagu eling-eling Banyumasan dipun bawani. Nggih. Nyuwun suwantene Mbak Ayu Purwolestari. Wah, bojoku iki bojo kula nika. Oh, bojone. Wah, nggih. Jenenge bojomu Ayu Purwodadi to? Purwolestari. Purwolestari. Terus mengke sik kleru sithik wae. Sik joget Mbak Ambar. Wah, lagi tak gawange penari barang. Oh, nggih. Ora main-main penari. Dolala iso, apa-apa iso. Nggih, mugi-mugi warga laras tetep solid. Amin. Amin. Diaturke pamundutan Bu Haryani rumiyin nggih. Monggo, mengke sanesipun menyusul. Podang kuning. Podang kuning nggih, Pak. Ya, kono podang kuning ning nyamping parang. Kae sampur kuning, apal ta aku? Aku agak sing gendari Pak Digeter iki seneng aku. Nggih, wah lha niku bapak guru e, Pak. Heeh. Kula sambat-sambat lakon nggih kali Pak Geter. Nggih. Oh. Penggeter gempa bumi geter. Natian wucu temong peksi lho iki lho sapa wonge yang kepethuk ning dalan lho wis ngertine yo wedok wah lah kowe kepencot asline kaya ngene iki wis ndak cek tek wis dadi yen iki lak sing dadak digagapi barang iki. Nek kali kula dirambang banyu kok, Pak. Lho kok dirambang banyu? Saking rapete jek virgin kok ya. Virgin itu kok roti. Pantai
iki ugi saking Ude Cahya Jati melayani kusen, daun pintu, pintu jendela, almari, dipan, meja kursi dan aneka mebel. Panggih alamat Jalan Bleksi KM 1 Prambanan Piyungan KM 2. Iku melayani niki gandeng ra nyuno apa-apa. Nggih. Wonten amplope ya mlebu sak kene. Oh nggih. Ora apa-apa, Mas. Lila. Aku lila lamun kelangan ra getun. Alas manis merah hati. Saiki panjen suaramu asli yo ngene iki. Asli, Pak. Asli yo ora digawe-gawe to. Mboten. Dadi gedhe cilike yo wis pas. Isoe muni gedhe nek ming muni ndok. Oh, ndok. Piye lek ndoke? Ndok. Le medok lho. Ndok godok kuwi lho iki ndok. Tapi be, wis wong wis tekeca. Iki dereng Mbak Yune lho, Mbak Yune saya rasa diumumke to pri nek jenenge guru ki wis luwih pinter timbang murid. Aja diumumke wong mimin ki dudu WC. Dan WC umum ya Mimin ya. Maksudnya rasa diceritake kualitas tetaplah kualitas oh. Berlian tetaplah berlian walaupun neng nggon sampah. Lho ngono lho. Oh. Walaupun neng lendut ya berlian yo tetep berlian. Yo ngene weh, aku ora ngundangke ning piye buktekno? Apa ya kowe iso? Semua itu butuh pembuktian. Kudu sidem permanen. Oh, yang ngono ngene, yang ngono Pak Polisi tak koni nyegat kono wae. Dan kene ora riwari-wari truk. Monggo HP-HP disiapkan biar tahu kualitas vokal saya yang maksimal. Oh, tak kira gue bandem kowe. Oh. Malah baungan toh, Pak? Aku ki seneng to lho, keloro-loro seneng aku ki ternyong. Mbok ya diapresiasi sik ngoten lho. Yo, tepuk tangan untuk Mimin, tepuk tangan untuk Mimin biar semangat. Ya. Mbak ditata telake iki ditata sik. Telake digejlok sik ya. Ngene. Mang bedil niki Pak Polisi. Mula aja golek sing nom sing tuwek wae, ket pokok wis. Wes. Pak iki lelakon lho, Pak. Lelakon. Tak kira sabar. Aku yang numpangsa nek tak suruh nguntung didudut katut ya aku numpangsani. Kula. Sing katut iki apane? Mas. Aduh. Kula. Lah. Isin-isin ke suarane kamongko ini di streaming oke lho mbak iya oke lho channelnya oke channel Dalang Seno, channel Bolo Seno, Ajek Mantri, PWKS Jabodetabek, Jogja Lab, ini diperisani wong oke rumongso pendengar jauh nek kulau ki mirang-mirang ke pagelaran dahulu menikah suara kulau bosok maten ah lah piye remuk bosok ragil mau remuk ayo ditoto, sing apik, semangat sing apik. Go. Apa-apa ki nek kualitasnya tinggi, baru ambil nafas saja sudah mendapat appreciate yang luar biasa. Lho ngene to, agak jikok nafas lho urung sida nyuwara. Ah, karepmu min pirange pedhe kok. Go. Kayak gelis ra den polisi. Go. Goleki. Iki sing telak salah iki kala menjingmu ale goleki si podang jenengan. Iki yo apik lho. Apa mergo faktor menopause niku yo kula yo ngaten. Sapa? Kula menopause. Jare kaya iki bar flek kok wis menopause iki piye lho iki. Aku mbok kok ra. Kowe iki ra menopause, kowe iki ngerak. Kok ngerak kok busi kok intip ngerak kok kaya menopos kan marai ngene lho kok kan mangan tape ketan lho dadi rahimku kan kering banget lho aja mangan tape ketan mangan no bakule wae wedian mas teng itu lho wong wedok ki nek dahar okay enak ning yo jangan berlebihan betul lah kae ki aku sok tuku mas-masan okay ning yo aja kabeh dinggo sak perangan disimpen betul. Kae ayu ning aja kemayu, kae pinter ning aja keminter, kae sugih ning aja semugih. Lho kula ya ngoten. Heeh, piye. Lah maksud kula ora tak
kualitasku ora tak sokke glogok. Sithik-sithik mendekne maju, men ada tingkat estafet. Ku nek pinter aku, ayu aku, sugih aku, mumpuni aku, kowe mangan opo? Mangan sego. Arwa. Kula ora mangan pola. Kapok arep syukur. Tak kok wong tuwa. Eh tenan lho, iki yo anggere kowe mak bukti pola kone wayang diganti geblake mimin langsung. Geblake. Lah kuwi geblak ngono pola kok saking ngono. Saking excited ngoten lho. Apa? Excited, ekspresif. Oh iya iya iya, wis. Ekspresif. Ayo kowe pri. Tutup karemu. Ibu bunga tiku. Ora mesti ana teorine to, Nduk. Pripun? Kok iso swara cilik gedhe iki ana teorine? Wonten. Piye-piye? Nek nyuwanten cilik niku sikile ngeten iki, Pak. Oh ngene. Oh. Dadi tole dikempit. Kok bledos? Eh kok bledos? Iya lho bener lho, ngene iki ora ati-ati iso matus. Lah plendungan piye? Oh anggar cilik ngene, ngene dilar. Suara lanang ngoten nggih di garke. Heeh. Nyobi di garke nggih. Iya iya. Kok nek kurang kok ngajarane ya, Le? Oh iya. Nyanding bisa kurang kongi lek nyanding bisa dadi kuncine iki tangane karo dekek mriki. Oh lha iki apa sebab iki kok datak ning kene tole ora rewel. Nek rewel bareng ra ya kudu disape. Lah apa dikei fresh care? Pak pak kok fresh care iki nek tole masuk angin utawa awake semlenget nggo fresh care. Niki rewel. Rewel mbok ngono awake lara fresh care Pak. Bubuk manis. Dadi tangane temriki. Dene. Ngene ta Lek Malik? Dene. Ya. Aja nengah lho. Ya, aku ndak goleki kancane. Nyanding bisa. Eh iya Lek. Cilik, cilik. Eto. Lanang di Tetap lanang. Iki anggere nembang ping telung lagu ngene-ngene dungkap ping kop iso hernia lho. Jago. Tapi itu kelebihan kamu-kamu. Nah, iki. Belum tentu orang lain bisa seperti kamu suaranya gede cilik ngono kuwi. Aku yo angel, Mas. Wong siji sak donya mingan sesa. Wong loro ndek iki lho. Wong ora apa-apa ning ditutuk apa iki? Podang kuning. Sik. Kode podang podang kuning kok podang kuning. Ya, monggo. Iki anggere nek terkliwat kok ngawas kak dhewe iki po niteni jaman dhisik ya, Lek. Ya ora pri mosok ya 10an taun jek kelingan. Wis sik kelingan nggo rasa e. Aku sik biyen-biyen yo kelingan. Iso awan ning omah wis ora kresnan keluyuran anggoleki sing tak sayang kapan mobil mikiranku goleki ora kresa iso awan Dio kalian
Ke wayang aku Pak Gareng. Napa Mas? Lah kula iki penggemar jenengan e. Alah wong joget ki sak pola-polae waton pas kali Hiromo. Wong teko nika bupras nika kula ki anggere joget wis. Sing tak karepku sing tak embo ya Pak Gareng. Lho yen kepengin kaya aku ya pupuran putih sih. Lah pon. Lho wong ki jiwane saka kene kok. Lah ki wah jane Pak Gareng senajan wis sepuh. Jos tenan stamina. Pokoke selama masih diringi gamelan mbok model piye tak lakoni ning liyane gamelan angkat tangan aku. Aku konsentrasiku karo sing ngendang tok iki mau. Sik pundi? Sing ngendang Jaipong. Bareng karo Apri karo Mimin yo jer ngeleki duwe kowe. Ngelak. Galomi apa piye? Ning niki wae tesih rancu lho, Pak. Racune? Nek Pak Gareng kualitas jogete pancen luar biasa wis karakter. Karakter Gareng. Lah nek Apri kan ya rung maksimal joget Apri niku. Oh iya toh. Lah iki iso pilah lho sing apik iki Mimin Apri toh. Lah iku kudu dipilih. Oh iya iya iya. Kok darani? Lho kok munggah kabeh? Pokok siji. Kowe siji ning kono. Nah, ayo joget ke India. Loh, India kok ada? Lah was. Oh iya iya. Oke oke, India. Lah, coba sing kita. Kita Pak Mas dibedake lho. Men senior sing menilai bocah wingi sore. Betul. Kewanen. Kowe pancen wis ora iso beda tak ayakane. Ayo, ayo. Cimala kaci, cakila, cakila, caki, cakila, cakila, caki, cakila, cakila, caki, cakila, cakila, cakila. Loh, ya kok gue tak jilang. Iki adine. Aku tak. Dadi men pilah, endi Mimin, endi Apri. Aku pokoknya bengi iki babonke kowe. Lah. Babon ke gue, botek ke. Eh, babon ke ora jagok ke ini. Bocah iki sore kem adol wani. Wani mewat. Oh, mlewat, kemlewat. Mimin, Mimin nak dilawan. Kelodok wani kirang dugo. Wah. Iya. Ayo Mas, kaki Mas. Ketok ogleng Mas. Loh, eh. Anu, yo anu India. Iya. Iya kok kena. India le. Ser. Aduh. Duh. Aduh. Duh. Ayo toh Pak. Apa? Buat batang. Kok dadak mangap-mangap iki ngopo? Saran, saran wong tua ya. Saran wong tua. So meneh yen arep joget ngene dikencengi sih. Napa? Iki mau suarane krupyuk, krupyuk. Mau suarane kaya gebol baju sak plastik. Wah. Wah. Jane kabeh apik. Apik ning ciri khasnya masing-masing. Betul, ciri khas jangan sampai dihapus. Ya ra ngono dudu Mimin, ra ngono dudu Apri. Nah, wis ana porsine dhewe-dhewe le. Ah, ngono. Sik, iki ket mau nyawang sing wong sing apa ora genah ngene iki dadi buyar. Buyar. Lah dadi tanding karo sapa? Mbok golek sing jelas-jelas genah. Lah iki sinara wedine Mbak Mimin. Sapa? Mbak Tatin no. Nah. Ayo Tin. Sing genah. Lah, iki tombok bentor ya iki aku. Tombok bentor, becak motor. Heeh. Iki iki yen iki warasan gelem yen karo kowe kan kudu mendem sik. Ayo. Betul. Ayo disepati bali kanca-kanca. Kowe joget apa? Ciri khas Bali itu energik dan mripat kocak mondar-andir. Kocak mondar-andir. Kuwi mau ora joget Bali, kuwi mau wong baraup. Kok
baraup. Baraup terus gebes ini. Ku joget malah kaya calon arang. Kreativitas. Tari itu kan enggak monoton. Nek monoton ra ya juarai to. Juarai yo. Kreativitas. Cek, Tatin. Keren dok sayang. Nah, penari India yang asli iki. Iki penari India. Coba Wir, penyanyi apa? Ngapa? Ngapa rasah? Lho piye to? Ya sekali-kali manut aku to, Tin. Enggak mau. Pengendali iki aku. Keadilan sosial bagi seluruh penghuni panggung. Nah, penghuni panggung yang siji iki wis Bali yo, kowe Bali. Aja tekan Banyuwangi mulih. Bali. Pasti ini biasanya ini kan gur konco to. Saiki dadi dalangnya aku ketoke ya ora percaya ngono lho. Aku saiki konco, aku gur sinden. Iya ta? Maksud lo? Menghargai dia aku mendan. Nah, mendan lho, Tin. Ya aku sekali guna yo turutono timbangane engko mutung udo gulung piye. Lah rekoso to kowe? Rekoso tanggung jawab. Golek karung. Ayo, Tin. Bali iki piro wene to? Kudu Bali sing dikarepke. India mau. Oh iya. Iya, oh yo. Tatine wingi bar saka India. Yo, kowe rung joget wis cerete wis metu. Ayo. Wah, iki nyemoni iki jane iki malah. Dadi kowe dianggep jin. Digosok cerete metu kowe ngono lho. Matur nuwun, Mas. Budi banget jin. Ayo Wir. Yo. Apa? India mau. Iya, iya, yo India no. Harus profesional to. Profesional. To, Ranto, Ranto. Wong iki sing profesional. Kowe sing sikek yo kuwi sing diarepi. Sing kendang jepong Ranto. Jenenge dudu Ranto. Ngawur. Sapa to jenenge? Sok ganti-ganti jeneng. Kliwir. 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 Ranto. Oh, ya wis, ayo Wir. Wir. Yo yo. Aku terus terang ra iso joget lho. Ya dicoba sih kok endo. Terus terang iki dudu wae sidet, terus terang iki wae Philip, terus terang Philip terang terus. Terus aku piye ngomong apa? Ya India. Joget ora ngomong, nek ngomong, ngomong ra jedak kowe ngomong India. Ser. Ya. Ayo Tin. Ini dia Tin Lestari. Ini lho. Nehi. Wong aja takon megol. Lah terus? Engko ana pitung belitung. Puting beliung kuwi. Ya ben ngono padha. Kowe anggere iso goyang kaya ngono, sesuk tak jak ning. Ya. Tempat rekreasi. Ya. Enggak, aku mau ora iso nek ngono ora iso. Wong iki ya ajar kok sok cantik. Sok cantik, sok elegan. Wong iki biasa ae. Aku sehari-hari ya kalem. Rumah itu aku kalem disenggol wong lanang langsung ngoplok. Sok idih ya, Bang. Lah aku iya merinding, tapi iya. Manakala di panggung kita itu pemain watak. Betul. Nang panggung saja aku ra iso. Seneni. Kowe ra ngerti iki sing dodol sate kere ning Bringharjo ya iki. Uang kan duwe ciri khas dhewe-dhewe. Dicoba alah bisa karena kalah biasa. Betul, Min. Wong usaha wedi rugi ra bakal maju. Iya, betul. Wong pengen pinter ora gelem sekolah sik, ora wani gagal ora bakal sukses. Ah, betul. Dilatih dulu. Tapi Mbak Tati kok gur terima di sini banci to. Banci nesu. Banci nesu. Banci nesu. Banci nesu. Dicoba sik. Apa ta? Banci nesu laganane mlayu. Maksudnya dicoba dulu. Oh iya. Oh, barang ketok kok wis ngomong ra iso lho. Nah. Ayo bar kowe joget, mengko genti Eka joget. Eka sapa? Ayo bis Eka. Joget yo bubar. Kok bis kira ki Mbak Eka kebumen apa kok bubar kok Eka aku diguget kok. Bis Eka kok joget. Ayo. Ayo Wir. Ser. Ini dia Tati Lestari. Bokonge, bokonge, bokonge. Bokonge. Ayo di. Jos. Kayak bojomu nek karaoke nang hiperboke lho. Koene joget ngono kuwi. Wis ngono wae ya Mas Kiswan. Ya wis aku terima. Iki tim diwaca. Iki tak buka ning ya ora tak long-long isine ora tak kepamit tak waca. Jual mahal kok. Sok isan. Sok jaim, sok eksklusif. Nah, sing marak sing marake dadi akeh ya ngene iki. Sok artis. Ah betul. Lah goyang separo tok wis iki. Wis rampung. Ha kene. Kemut-kemut. Godhong kates iso gawe lega. Nah, ngene weteng. Ayo. Aku ya wis gawe lega lho sithik. Iya ya, Tin. Ayu rasa baene wis sapa. Ayune kan pasang susuk.
Lah, kowe jane nyemak susuke mbok bawono kok. Bu Anis, besok enggak usah dijadikan sama ini dong. Napa? Derajatmu apa kok perintah ngatur-ngatur, ngatur. Bu Anis kowe ngatur Bu Anis sing ngurusi. Berarti ngene wae, berarti sesuk nek si nek bintang tamu nek Kak Mimin aku rasa melu nyidik. Aja mangkat sak jengke. Bu Anis perintah atur. Rejeki Gusti Allah sing ngatur. Betul. Aja mangkat, aja mangkat. Yo mati dalanmu dhewe. Bu Anis tibangane kowe milih Mimin wong ki sing digo tumbal kene. Sia-sia lho, Pak. Apa nyegati rezeki wong sesuk ora semangat aja nganggo kuwi matine rezekine kanca aku ora mateni lho ming mbok menyarankan siapa yang mempermudah jalan rezeki orang lain dia juga akan dipermudah sing sapa sing nutupi rezekine kancane sedulur yo akan dipersulit lah kanca hukum agamane sono kaya ngono kuwi rezekine kanca kok mbok pateni yo mbok wonge sing mbok pateni wis tak belani wis tak belani pokoke ya lah kok pokoke salah terus karemu apa diwaca iso ora. Apa rasa melo-melo? Wah, ora seru ya Pak, ora gelute ya. Aku kepengin weruh gelute wong wedok karo banci kok ngopo lho. Wah, gayeng. Nek gelukene gelut karo Mbak Tatin mari lho wis. Mari. Iso apa? Iso apa? Iso, ora ketang 3 minggu pisan ya tau kanggo. Dia menikah dari Bunda Haryani. Ibu. Nyuwun gubuk asmoro, sisi deman, pakai bawa untuk Mbak Tatin. Apa iki? Sedaya asmara. Sedio asmoro, Mbak Tatin ya, sedio asmoro. Siji, loro, telu, papat. Ayo disarati kowe lek men mau tukar bawa. Wow, mlebu tenan ya kowe. Eh, padake piye? Heh, mlebu nendi? Eh. Mlebu nendi? Ora enak ya. Iki ra enak kowe. Kok mlebu ta pasang resleting ora iso kowe. Tak bilani iki, tak bilani. Ayo mosok dhuwit kok mlebu iki mlebu sak ya bener. Oh iya, wis bener sak karmu wis pokoke din. Matur nuwun Bu Haryani. Kok dompet kulit alah. Si. Kumpul asmara menika. Dilupoke lho, Tin. Iku aku ya melu jaluk. Eh, nek dalang ki ya ora ono kuwi. Nek dalang ki ora nyremimih ngono kuwi. Aku ki munggah wayang kulit ki mulai tahun 95 lho. Weruh dalan ngrekes ya bengi iki ya. Lah nggih mulane iki aku ora cocok jane karo iki ki. Aku mboh aku ki. Kudune dalange ngeneki kok mah jaluk. Ha iya mergo wis kepotong kuwi. Wayangane wis hebat ning prajane kok asor men lho jaluk sawetane. Ayo ora apa. Aku lek jaluk engko kok. Engko. Liwat ba. Engko. Ya dik pinangani sik dite. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nyingkar. Nyingkur. Etin. Kula. Aku biyen coba ngene gudeg yujumi jaman isih almarhum Pak Sugeng. Pak Sugeng. Pak Sugeng. Ya campur sari jaman semono. Aku karo kae Pak Ibu sing demung. Terus ngapa? Ya ora meng ngomongke berarti nek wis rawung ajine wis suwe. Aku lagi mayang saiki. Ora melu-melu aku. Lah kalah e karo almarhum kalah. Aja melu-melu, sing di luar Jogja jangan ditutup. Jangan. Jangan melu-melu ya. Iya, dia ibu, ibuke garwane Pak Sugeng yen sok anu Pak Nyinden. Sok Nyinden. Nyinden campur sari aku ora jedak opo-opo. Pak, Mas Kesuwan ki ngeramekke warung kene bendina lho. Buka biak warung dheweke dodol tok-tok ning ngarep kono lho. Ah, aku lima weruh kok. Biyen karo sapa Puspa napa nggih? Ah, Puspa ya kaya Mbak Apri Mimin. Pun. Iya. Mondo-mondo ngeten iki. Salah gedaden ya, Pak. Aku biyen ya gelem aku. Ah, celutak kene. Ben. Iya, Jen, ho. Yo, Tim. Wedia. Hah? Ngapa le urus? Alah, kok boleh muni hakir biasa wae. Muni hakir. Hah? Pokok, pokok. Lah, mugal ngono barang biasa. Yo, ngapa? Nek wong ayu ki rasah terlalu over. Oh, kae ayu. Nah, oh, kae tertutup tapi kok kelihatan seksi ya. Kae tidak cantik tapi kok menarik ya, lembah mana tuh. Wong lanang nek digodhong ngono malah gila. Eh, ora kecil,
menunduk body language-nya menyapa. Ya, betul. Mas saking pundi mung dingklok ngene wong lanang. Wah, langsung golek kamar mandi. Sing apa? Sesuci. Aku mau kan wis arep nembang, lha iki dalange ngomong dadi kaget. Kamu iki godho. Masa to? Nadane sing ora godho sing piye? Ya kaya aku lho. Ngapet lho. Wiwi tani nyingkar nyingkur. Wah bengi kita tak tutuk-tutuk ya, aku seneng-seneng. Tapi ya? Ayo bubar libuan jam lurus tengah lurus apa-apa. Apa orang tahu seneng gak? Ya seneng, aku gak anggap udah punang rumah ya seneng. Kok artinya? Seneng kok kono memeni papa. Aku wajiban membantu istri itu lebih baik. Oh TKP no weh. TKP no apa pak? Tenaga kerja pria. Ora TKP aku ini mesake bawa wedo lho pak. Mesake apa wedi? Ya loro-loro nih. Dalang kono ngomah nginget jangan bareng. Nih ya rapopo kena gue sarapan sesok. Ya ya. Ya lah. Oh jenengmu ganti aja kesuwen. Cile. Kijire. Kok kijire? Karo bojone wedi yo. Ayo Bu. Paling semyen ke. Alhamdulillah Mbak Tati iso rawuh. Tenan iso sowan rene. Biasane angel lho, Pak. Lha apa ya, Pak? Ora ya. Apa laris ya? Lah saking larise. Sakniki laris tur larang. Larang. Ora ya. Nek iki larang tenan, nek kono ya larang. Larang ta? Larangane agama. Apa wis kate-kate karo kancane kok ngono. Kok kate-kate. Oh dadi koyo ngene iki larang. Mulane iki dikukup karo gudeg jum iki men mimin iki oh aja sing nalisir saka angger-angger. Oh sik ngene iki larangane agama. Nggih. Lha tiwas tak demak-demak wah tayamum ya. Apa aku najis muga landoh piye kok tayamum nganggo wedi bareng. Larangane agama kok. Nganggo wedi ping 7 kok najis muga landoh. Ora cukup ping 7 nek sampeyan. Kok padake liur kirik. Iku wong menungsa kok. Lah ki mau lho larangane. Tak mono kirik ya, Pak. Apa? Nek gedhe kan ora kirik. Apa kuwi? Apa lali jenenge? Lelampahan kangka Tatin kemajuan ya. Kemajuan. Tatin kemajuan. Kemajuan. Nembang kowe nggawa ransel. Kok ransel to, Pak? Tak urus nih. Maksudnya ransel apa? Tin kowe ora kurang ajar Tin. Bisa dia sepuluh lho Tin. Iki guruku lho Mbak Tati. Iki guruku lho. Guru. Guru nek nek nemu nigur ngawur ya piye? Ora lah aku takon iki iki kok iki ra. Oh daging rumah sapu ransel. Lah Pak. Sorry Tin. Sorry. Aku ngene ijek kuat lho gendong jenengan. Gendong apa piye? Loh, layan kowe lilo, ayo. Lek. Wong aku encok kleru kok nyelut tatin. Rene yo. Ngopo? Madeparono, Mbak. Lho, kaya dodo to malah. Bani, sesuk rasane ndang iki wong telu. Ya ora wayangan. Aku disia-sia. Ora, aku sayang kamu, alah. Aku yo sayang kamu kok, tenang kok. Tati. Magi lho, iki lanang kabeh. Oh iya ya. Oh iya lali. Oh. Kula tak ngomong ya Pak, ning suket godhong aja nganti krunguan. Apa pipi wong Tatin iki ya seduri kanca Dewi Wati. Wati-wati. Bareng tak mat-mat iki diwedhaki iki raine Tatin iki longsor. Kok longsor gitu? Lah kuwi mbledrek ngene sak ora sabar. Oh iya toh. Kuwi rak suntik solikin. Aku mesen mbledrek. Jenengan iki mbok dikelokep iki lho. Iki rak ya kaya topeng. Lah. Belum tahu dia. Kenapa? Belum. Inilah make up karakter. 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 Ini karakter apa? Karakter. Biasane wong elek diwedhaki men ketok putih, ketok cantik, urunge mbangir men lanang-lanang do tergoda. Betul. Imane ra kuat engko dadi tetekan. Tetekan. Ning nek aku, wajah cantikku ku permak karakter men ketok elek men wong lanang ra seneng kehormatanku terjaga. Permak jin. Ya wong kan punya cara membe
membentengi diri kehormatan ini macam-macam. Ono sing dengan mencukup dengan hijab, men rapi godo, men atau ono. Aku kan belum siap berhijab, makanya aku lana kok hijaban. Anu, maksudnya aku kan meam karakter, men yoga-yoga iki ora seneng. Kehormatanku terjaga. Coba nek ayu terus sak ning rombong aku ra dedel duel. Dedel. Kok sik to anger omong kehormatan kok ning kene iki piye to? Lah ning endi? Tengah. Ning kene apa piye apa ning ndi kok kehormatan kok ning kene terus ki? Sing hormat ning kene iki sapa? Apa ya jenenge ya? Kesucian. Wah. Eh Pak ya kono dihormati tiang bendera kok. Ayo nak mengayuh. Ayo nak. Katuke nak. Aku wedi jane jejer iki. Lah kok wedi iki jejer aku, Mbak? Alah. Alah padha welan ae. Nggih. Ya wis karo aku sing genah wedi. Alah, tuwek, tuwek. Lho ya digunakake sekali tempo ya ora masalah. Wow, sio-sio. Ini lho, sudah ini tidak bisa dihapusi. Oh, iya ya. Gelambir. Sini ditutup, sini. Menggelambir. Menggelambir. Ngelagenon. Mangga. Tresno tulus nadyan engku buk asmoro mangkene iki ranane nanan terus jak jeruk engko gara-gara to Pak. Oh iya iki gubuk asmoro sithik salah semengko pangawak bojo kok sik salah kemecut ta lho. Ayo Bu. Ya. Yen liwat aku kelingan kebut nyahe biyen tak ngoleren yo jos kepan kuartet. Papat ki ora trio, kuartet. Kuartet. Lima goki. Ayo. Lima goki. Kertu cilik lho. Ayo gak nyingkrus neh, Pak. Apa? Nyingkrus. Pos. Ya, ya. Terus. Apik ngono lho, Mbah. Kurang maksimal ya. Paling tak senengi nek kuwi. Yo ndi, Pak? Ayo nyingkrus. Oh. Apa jenenge, Pak? Iki sing diarani ngepos ngene iki. Iki sing diarani ngenteni selanjutnya bagaimana. Nek nang pos rondoe berarti ngene iki. Hah? Nang pos ronde. Ora yo ngene karo ngene. Lah piye ta? Golek sepine wong sur.
Uyuh. Lanjut ya. Oke, Tatin. Catatan sak jroning aku sing kaya ngenean ki ora iki cok. Lah piye? Kok iki gak kalo kancane dhewe ning kene. Kancane dhewe nunggoni dhewe aja support nang dhewe. Sapa ae no? Minca. Minca. Upami diaturi minggah panggung pripun, Pak? Sing iso nyanyi, sing iso nyanyi sing. Nggih. Evelyn, sapa? Mbak-mbake yang sapa? Mbak-mbake yang depan suruh ke sini. Evelyn, porselin, porselin. Siapa jenis? Evelyn. Oh, Evelyn. Mbak-mbak yang dari... Mbak-mbak yang itu. Monggo mriki sayang. Naik panggung, nanti ada hadiah khusus buat panjenengan lho. Iya, kena mriki yo. Turuk. Evelyn, dipandu Evelyn. Turuk. Karena dua dari... Jarwin, jarwin. Monggo kakak. Ayo, dari tampil. Monggo kakak. Rakerso. Oh, iya. Buatan kerso, Bapak. Tadu. Wes aja. Suwo gecek. Agar penontone ora ono ngono ki mandek sak gondong. Pak Gereng. Dun. Lah ngono ki lho.
timbali Pak Dalangi nun. Nun. Oke. Ora mandang yuswa, ora mandang. Bagaimanapun komendane jenengan nah, tak hargai. Nah, niki Mbak saking Mbak Utsa. Dek Utsa ya lah. Ya Mbak Utsa. Ayo nah Utsa. Yo nah, cekan kancane cepet kancane gelis Dek Utsa ya. Ayo Dek Utsa dek ngadeg yo. Utsa Utsa utan. Pindah iki. Aduh. Samur ini kan bacaan mau piye kok kabeh bocah salaman iki. Ya nak, nyekel iki. Kene saya kene. Nak, nak, nak kali Pak Dhisik, salim Pak. Mbah, Mbah, Mbah. Mbah iki tante. Utsa, ya Ndek Utsa. Salim kali bapak dong. Alah, menik-menik. Jan nang omah biasa ini merusak bagor ya ora menik-menik. Anu Mas kere dinyun iki dipalilah dipun lepas. Lah. Dipun lepas mboten napa-napa. Ayune kaya ngene. Kerajak dhewe sik. Alah, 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 modus. Kowe iki ambak dadanmu ngono kowe iki lanang lho. Aja cak-cak-cak-cak iki lho. Lah iki menak kersane Pak Suryani ketinggal mlo. Ning ya ora ngono wong sing tuwek kowe urung kok. Wah, jane dan. Uca-uca. Wah, jane dan. Apa? Kae penjugete sendok meksa rawuh e. Seneng aku. Wah lah kok ora lapor bapak sik to. Kae rasen, kae rasen kae raja sendok. Raja sendok. Rasen. Aku ngono iki. Kendalu. Daleme ndi to, Nduk? Kok mersani ngantekan kene? Kula saking Sukoharjo. Sukoharjo ki nonton wayang tekan kene, tetane ning kene dalange Gur Keswan. Stop. Kok tembung gur ming telung kata. Telung huruf, telung huruf. Telung huruf apa telung kata? Huruf. Gugup mesti. Gur gur gur, ha telung. Sing larake ati. Telung kata, Ming. Telung kata ke, telung huruf ke jawabamu ya telung huruf. Gak, wala. Orang kok. Apa? Prek. Oh ya. Kurang. Lapat. Kurang no. Dok. Cik. Cik. Autan. Kok. Utsa. Utsa. Tan. Salah. Bener. Salah. Wong tua ini gak wong salah kok. Sekolah ini di. Kula sekolah wonten SMK Negeri 8 Surakarta le. Semaki. Ya SMK. Semaki iki kuburan. Semaki iki makan. Biyen SMKI saiki SMA Negeri dadi dicekak Semaki. Terus pasare. Wis kelas piro? Iki kelas 3. Wah, dang lulus iki kelasaran iki. Ya ora kok kelas. Berarti umure 18 taun kok. Oh ya ampun jaman kula 18 taun ya ngene iki cok. Aku 18 taun ya ngene ora langsung remuk ngene iki ora. Ngene iki. Riyen ngaten iki mungil ngaten iki iki. Oh ya menik-menik ngene. Menik-menik ngaten iki. Sik nganu mbok ya halusinasi mbok aja ado-ado. Engko mul. Ngaterke apa wong ayu? Tebak apa Dik sayang? Langgam ngenteni bawanipun. Lho ngenteni sapa kok dadak nyanyi-nyanyi rasane langgam. Ngenteni iki. Sak karepku dhewe aku wis langgam iki jenenge. Iku wong kuwi lho dadak ngenteni kok ngenteni angenteni sing iki kanggo bawa ya. Nggih, nggih. Bawa. Bawane apa bawane? Bapak Rinoso. Pankurinoso. Pankurinoso. Pankurinoso iki Pati. Ya, jar kendel. Jar kendel sing los enak ya. Nggih, nderek belajar. Oh, kowe aja. Kene gonggone wong golek duit tok kuwi sinau. Kayak sadis. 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 Nah, aku sih payu kok kaya. Padha belajar kok sadis. Kaya kono wis pinter-pinter kok. Kono ya belajar ora belajar ae to. Aku ki Mbah bakare. Apa? Jadi dalang ra kancen lho aku mau. Apa? Aku ora nggawa sopir. Nggih. Sopir. Sopir. Eh sopir ku seneng gambar nggo kaos ireng. Kuwi. Lah aku ora tulung bantalku jikono, yo mangkat, cekokono diuncake nang ngarepku ora bangsat. Loh, Mas, kuwi dalang, bantal kok diuncalke iki? Bagus. Tak
mikirin Arbe. Wes, wes kecekel rong kepekane. Wah, yo ayo dok, ayo sayang. Mangkel aku. Iya. Wahai tempat takkan tak kebe utsah. Min, Pri. Nak aku lah. Teori murah pas. Dapat terpas Pri. Bukti ni kira dikempit suaranya Yoso Cili lah. Oh, nona di perabot eh dikempit, oh, dikempit apa? Oh, beda tak kan? Beda. Oh, ya sorry. Kena nasi kerusuhi kak. Oh, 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 ya. Kempit buntet. Nah. Wes talon di bibit. Cinden nom, Mbak. Nom. Gue surah khawatir tentang kesenian kita. Iya, bibit ya. Cinden, nek kono bibit apa, Pak? Bibit penyakit. Aja ngomong bibit tipes lho, aku. Ayo, Dit, sayang. Kendelena. Sing banter. Kok ngentek ke omah, ngentek ke sawah ya ini gue. Ini sinden gue gebelak kabe. Dan perlu ini apa dikei transport kan mulai kabe apa biaya? Betul. Ini cengkok dedel sertifikat ya ini. Iya bener. Kok bisa? Lagu suaranya oh. Oh. Orang lo banget. Orang banget banget. Lek. Orang lo. Yang guyu ki sapa ta njaluk fresh care kok piye? Men. Di fresh care terus digedhong. Ayo nak. Ayo nak. Aduh aja. Suarane bocah itu terjadi ngelak. Matur nuwun Kang Mas. Sing suarane sapa? Kok piye, Mas? Kene kok kowe. Kene kok kowe. Darakku suarane entutku tok ngelak. Kuwi to hubungane opo? Suara entut marake ngelak kan. Jijiki iki kowe. Lah pak iki yo entut tekan telak kok piye kok. Patu lek pengen gledak. Piye lek iki nek ndokok HP mbok rasak gonggong to lek udu HP ding tak kira HP. Mosok HP model kuno to kok ana antenene iki. Genah alek ngono kok HP. Tak jenenge alek kok. Men kan sak sajak kota. Alek Leo. Bisa mulu gede ini kok penumpangnya guru rodok gitu ya. Penumpangnya guru loro sugeng karo rahayu loh. Ini jenenge lek. Sugeng rahayu. Ngapa tuh pak? Ngelak.
Grrr. Dodo mburi. Grrr. Ah. Lungone ning. Iya. Ayo nak, usah. Yen bos rina enggal ratri terus Bapak Ibu badhe kondur. Ini kondur Bu. Lah banten ini dereng rampung Bu. Nderekaken Pak. Nah, ngono lho. Oh mboten to dereng nggih. Tesen nenggo kula nggih Pak. Iki bapake sing saka Jakarta. Lah nggih. Nggih Pak niki nggih tombo gatel pas niku. Tuku gatel to Pak. Jare 88. Tombo kapang. Kangen. Ayo nak usah. Mong sliramu Nolia Tresnani lair ngenteni wah ngenteni ayo nak saya kendel rasa melu joget mbah ne biasa wae udah waktune joget kowe ya ya manut yuk aku ngenteni tangga aduh bacot kita isi pengestunipun isi Solo apa Jogja? Isi Solo Pak buat Jogja bencerak kali kula lah orang itu lho buat menawaknya dilalai aku ini nampak kewahyon payu meneh
Kowe arek golek sinden sing gampang diapusi ya. Ora aku seneng, aku ora seneng ki ora mergo terus aku bisa cerahi ora. Ora maksudnya ora dalam percintaan, dalam keuangan kowe ya mbok kerjani. Betul. Kowe mung sotatin kruwes. Oh, entek, entek alas teh omah, acah tegelane kuwi. Njaluk itu imbuhi lho. Ah ya. Gandeng aku ki dalang merwira ya tak imbuhi. So, iki kowe dudu tanggung jawabku. Ayo nak. Salam kangge so. Pak Guru Sarmadi Joko nggih. Nika murid-murid kula kabeh. Oh iya. Walah. Murid sing ngukuli guru ya kae. Hati-hati ya, Nduk. Hati. Iki dalange lagi paceke dadi ora nyangoni. Weh, ora. Iki nok iki mulih dalange. Mbak yo tanggung. Kena nggo tuku bensin. Iki kok nggo tumbas kacang nggih. Wah, sami-sami salaman. Aduh. Kowe ngekeki bocah iki bojomu kerot-kerot lho kae lho. Ket mau late wis peteng e. Lho kuwi. Aku ya ngene ya Bune, aku ki dilalae dadi iso dadi dalang. Nggih. Sing payu ku ya atimu tok teteke, tetek tetek teteke. Sopan santune luar biasa no. Yo. Suarane apik. Suarane becik wong ayu. Salaman karo Budhe sik nok. Budhe ya Budhe. Wis gara-gara. Ya. Eh bapak ke? Jenenge kan karo siswa men ajar kendel. Oh iya iya. Tresnane wong tua karo bocah dino. Lah Mbak Tatin iki ya siswamu kok ora mbok ngonoke. Ya ulate kaya. Wong ya walak-walak nek prejengane kaya mah aku didupak malah hancur. Saiki ngunggah kene ya, Lik. Lha apa, Mas? Walah ya iki. Siki. Sik, apa ya? Mantarku. Oh, mantarmu. Oh, si Ayu, Ayu Nada. Ayu Nada. Ayu Nada. Ayo, ayo. Sing rumangsa bojone dalang adek. Enggak, Bebas TV. Kapok ra muni pupu wer ra krungu krik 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 tetepan kaya main sading tong setan yuk kaya kupu lan sabar Kendalu, ayu. Mimi. Sugeng dalu wong ayu. Mbak April. Enje Bu Ayu. Ora, aku pertanyaanku sing pertama iki. Pertanyaanku sing pertama kanggo kowe. Biyen kowe lek golek bojo kuwi ya sadar. Sadar. Apa ta? Cekese ponco indramu ya genep to, golek bojo. Lah nggih genep no. Milih kuwi iki ya ora mendem to. Nggih mboten. Oh ya syukur berarti. Siji pesti loro jodho. Syukur duh rumur. Telu tibane wayu ki Gusti, Pak. Iya, rasa diujarke ning wong. Ning ya sik tak
gawe loro ati mulo aku terus meneng iki ya ana. Apa? Kudune pisanan sik sugeng dalu Pak Dalang. Ya nadyan nang omahe sok awone nang kene iki ya mbok diprajake no. Sopo aruh? Sopo aruh? Sopo? Ya ngerti nek kabeh iki nek kae iki bojone. Nggih. Ya apa disawa sugeng dalu. aku ngerti kowe ra nyebowo ngerti biasanya agar sugeng dalu, Mas. Terujuk tau? Rasa. Rasa, tidak tumpah. Gue kayak rampung kok. Tak gagas Mbak Ayu itu Mas Kiswan kok keblondrok. Ya ora. Kepepet. Sajae yo untuk boboran. Sesa nek sadar ya, Mbo. Ora mulya ya ora lemune kok ngono iki diwaca iki. Lho, sing halus to ngongkon bojone sing. Lah ya wong iki didelok-delok sik. Wong kan kepengin diajeni ya kudu ngajeni. Lah aku kok diajeni. Apa? Lah kok aku dihargai. Lah kowe pira regane pira kowe? Jare jare dihargai. Heeh. Pira? Wis piye? 50 bali plastik. Aku judeg wangsulan. Apa? Apa kuwi apa? Kae apa? Ya iki ana lho jeng ayu. Jeng ayu iki. Iki dawuhe anu pokoke dipek dhewe ora didungke kas. Nek kono sing nesu. Napa? Diwaca. Oh iya. Kacamatane dienggo. Lah ngopo padake aku siwer opo piye? Lah ya mbok menawa gejala. Ya, dadi wong lanang kurang piye? Pak aku pengen lulur, lulur. Duwite alah kok cah cukup. Duitnya gue aku. Duitnya gue kono piye? Maksudnya duitnya seko aku. Tembungmu ki piye? Lah ya ta. Duitnya gue aku ki, duitnya yo duitnya ayu gue kowe. Ora, ora, aku ora tahu Pak jalur duitnya kene. Jujur. Dadi wong lanang merwira. Apa butuh wong wedok tak cukupi? Ya. Semiran, yo semir. Idepe di semir. Liyane idep kok idep kok disemir lah malah kaya wong picet no. Ben karepku ben kowe. Wong semir ngomong. Ben aku ora weruh. Ya ora, aja. Aja. Aja no. Tua kok nakal. Justru saya tua saya nakal ya Pak ya. Mbah kok golek bola kowe. Kok ora ndek bola. Lah jare nek umur udah di atas 40 munggah ki uber kedua 50 ki seneng keton dadi seneng nganggo peci manembah Gusti ora neko-neko mergo sewidak sejatine wis cedhak 40 40 wis kliwat aku wis 40 wis suwe kok nggih menika dari Bu Anis nyuwun bajing loncat grambyangan dijogeti nah ayo Mbak-mbak ngadek asli. Rame demo pupu gede aku ini gede tenan Banyumasan kok nggih tasih wonten pamundutan Banyumasan eling-eling iki pokoke bangsa kulonan iki ambar rawa iki ambar ya ya ora bangsa aku kok aku ning kene kok meng dilokke wae iki ya ora iki nandake kamestrine aku karo sliramu opo wong e ra mesti yo terus awak dhewe masang status mesra pasang status sik mesra-mesra. Ora kuwi. Genti Mbak Ambar sing anu monggo Mbak Ambar. Alus, alus. Padha kasar. Opo ki? Ora ora mergo kuwi. Soale Mbak Ambar kan melu kene lagi sepisan. Dek mau sapa? Mbak sapa? Aukat aus sa. Mbak Utsa. Utsa. Nah, wis dinok-nokke. Lah kan kan pernah isih sak anakku. Anak kelas 2 SMP. Yo, maksude isak waduh, iya ini jelasin wong itu ini bacot loro hati saya kan. Akeh lho, wong tua mangan sa'anak ini ya akeh lho aja sok mono weh ini kuki seneng bocah ya gundulmu gua jol 12 nyemelani iya bener bener Sintok, ini berarti pedofil hah? Suka anak kecil langge yo pil, yo kapsul deh oh ngono aku mulai rada was-was ora, kowe percaya to karo aku wis saiki wis ra kaya mbiyen. Gek mau nyangoni pira? Kuwi ora usah dirembuk isin, krungu pemirsa. Iki aku padat e. Aku urung. Sesuk. Iki ki lagi nyambut gawe. Bayaran nyambut gawe iki sesuk wis rampung nyambut gawe. Bu, keparenga ringgit dipun tutup kadenge padurian nggih, Bu.
Cah wong wedok nek ora dhuwit. Aku ora ngejak padhe ya. Lah iki mau pedhetengan. Lah ya sing nadane tinggi ya kuwi kok. Ha iya, kowe iki ya nadane kok dhuwur men apa bojok? Bojomu kuwi seneng ndek. Hah? Ayo. Gunung, gunung ngono kae. Gunung. Nah, iki tak jikoke penari saka Cibaduyut. Kok Cibaduyut? Ayo. Cibaduyut. Cibaduyut ki Jawa Barat. Ayo kita lagu Jawa Barat to piye kok? Ning Cibaduyut tinggone sepatu. Nah, ora tau piknik kok sombong. Mengkone ngomah wae. Lah yo nang omah wae lah ngopo to ndelok ndelok TV wis kena. YouTube pirang-pirang wisata nang anu ndelok. Dolan-dolan dhewe. Lah iya apa kon ngejak sapa-sapa? Omonge rapat. Jebul karaoke. Perlu dilarat iki. Mangkat karo sapa? Karo bojone Tatin. KLC ini lek men iki. Lah ya, ning gak kita Tati karo Ayu kok itu aku mana. Payu piro? Apa iki do trakum aku. Nek kaya lek mimin wae ra apa-apa aku. Weh, kowe ora ngerti nek nang jero ruangan. Lha piye? Wow, ya wis ngono kae. Aku ke LC malah bayar kok. Yo. Kapan ku suarane ya undah-undi karo Mbak Utsa mau ya. Tipis, tipis. Ngalem ben ra nesu. Baru piye, Mbak? Gua juli nang. Wis ndongkol ora e? Lagu lama. Telaga Sukawayana di tengah gua. Kowe ya niki iso nerjemahke iki tak wayang sak gamelane tak keke kowe. Nek kudu kaya jenate. Trembecik. Trembecik. Nang jero iki dadi ana swara kricik-kricik banyu mlebu nang jero gua. Yo, ayo terus tak terjemahke nekat ta. Junjungan. Lah bareng liwati banyu gemericik mau terus bocah kuwi dijunjung. Mula jenenge junjungan. Eh. Delek-lek, delek, ayo. Angsrup junjung tumpak kabulan yo. Ulap pundung tu disungkur lan sungkan. Ulan. Ulan kuwi ning nang Jawa jenenge ulam. Ulam kuwi iwak. Pundung, pundung kuwi ning nang Jawa jenenge pundong. Dadi iwak ning desa pundong. Ye, yeah. Usruk kalen nerjemahke iki. Oh, cah pinter e. Sido kakek aku ora gamelane. Malah ngegem, wis tuwa e ngegem. Ngeplok. Walae. Iki tak vlog dadi klerumu gen cethon. Tak publikasi iki lho dalan ngawur. Ye, kurang apa aku ya ora. Mau ulan pundung apa? Tu disungkur ulan. Ah, pundong, ulan pundung. Iwak ning pundong. Terus pundong iki ngendi? Pundong iki daerah Bantul Kidul. Bantul Kidul. Turi sungkur ya. Pundong terus mengidul mengulan kan. Tekan turi barang iki ngopo? Tekan. Lah apa tuh? Turi apa sarkem? Ayo serandih biaya rawani rono. Yo. Di te yang terjemahane terjemahke ne wis. Wis.
Gak sah, gak salah. Tari Tarim Tarim Bikin bian, jelati Rin tarim, rin tarim. Aku mau arep nerjemah ke Raule Rim rim golek sungkur rim. Nah, barang telok gawono terus ngacik. Ngacik di negara di nasuh. Ya, bukani demung. Lulusan hampir lulus ya atau iki yo ngepos pos oh ora apa-apa iki sekolah nang STSI Surakarta dasare piyayine yo ayu ayu ya ta iya awake api api putih bersih ya terus awake itu yo sterek ngono lah nek kono rak storok ya ta gede dicile steret storok nemelangi to katane ya ora iki udu penyakit nek penyakit ra setruk iki storok lah iya ya wah eh sadar ora ta ya ayo nembang yo, serak mesake abari lho. Jengkeng. Ya kuwi malah storok. Wis ayo to. Thank you.
ayo lek mimin ngadek ngajani joget ora mung lugu ngagepe. Pisanan mau dulu sih joget yang ketok merahati. Wah tombok. Tombok itu apa lho pak? Aku mau lak ngevlog. Gih? Nyunting gambar. Terus? Bareng mimin joget itu lah kok api ku ada tulisannya moh. Masa api gue nolak lho? Moh terus ngeheng gitu lho rasanya lah gemurup gitu. HP kok menolak kowe iki? Apa nek aku sampai pesinden ngono kok? Lha iki lho ngono tulisane moh ngono iki. Nek kan mau berarti. Wah, jan luar biasa goyangane. Goyangane ku lho lere paling gondol. Katoke abu-abu. Sik to, wong wedok ki lerekane iki ning kene lho aku seneng ngarep to mi. Darurat to Pak, dadi kene leret ngoten iki. Niki pun didesain ngeten lho. Oh, iya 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 iya. Hati-hati joro sado inguk-inguk lho. Panah Janoko modar. Nah, iki Pak Gareng yang minangkani pamudutan mulih nggih. Nggih. Niki permintaan dari Bunda Haryani. Setunggal nyuwun Mbak Ayu nembang Nolado laku tomo sinom dibajutke sambung pepeling semua sinden. Nah niki ngangge nyeket pedal langsung pepeling kemawon. Oh ngaten nggih. Berarti sinden jumenan kabeh. Presiden nembang baji-baji leren. Wis sing banji ra payu, Le. Ayo kana banjine wadahi tas kresek. Engko sike ora terus mule. Terus berkat barang iku. Pindah gon jam 1 iki rame-ramene ya piye to. Kok ngerti jadwal barang to kowe? Engko nanu bar tancep kaya terus ketemu aku. Nek wis rampung, nek yakin iki Satpol PP jek akeh ngrodok engko dilem tas. Yo, ya. Pak Gareng, Mbak Mimin, Mbak Apri, niki disegek sawo tawis gih. Ampun kondurien, biasane. Ngancane aku tekan goro-goro. Hai, dijiko se. Gara-gara jam pinter. Niki tak lajengke lakon sedilo kak mingan. Yo, ayo dok, kayak nyawes ke bendaramu orang sanggar palanggatan.